Rekomendasi tempat-tempat dinggo prabot bosku iki kena dinggo nggon mangan barang, nggo ndeleh prabot ya iso, nggo ndeleh buku ya iso. Dua pintu, modelnya minimalis, full kayu jati kalau tak setil nih. Modelnya minimalis, hemat ruangan, ya gak mangan nggon iki wong rong pintu, ukurannya dhuwure 2 meter, panjang depan iki sing ngarepe iki 110 cm, lebar lambung gurine iki 50 cm. Full kayu jati, wis di finishing jaba jero ya, niki lho. Wis di finishing jaba jero, iki tak kei rego murah ae, 1.700.000 ae. Full kayu jati diterne teko omah. Bayare ya COD ya. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Bali COD kabeh. Jawa Timur, Jawa Tengah gratis ongkir, nek dinggo Jawa Barat karo Bali tambahan ongkir. Full kayu jati, jerone ya wis enek patang saf lho. Sepilne. Kilos ki sape dadi engko nek nggo ndeleh perabot wis gak sah sampar nek ada saithik kilos engko nggo ada akeh perabote aman. Patang saf pas di finishing jaba jero. Model iki engko ya enek akeh, enek sing model iki kocone los, ge enek motif ngene iki ya enek. Pengen sing model ngene iki ya enek regane padha 1.700.000 ae. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah. Bayare ya COD Jolali ya. Info pemesanan langsung cek bio profil, enek linknya klik ae langsung terhubung nih aku. Wis ngono ae.